ini mereka dikalahkan oleh pasukan yang tidak menggunakan senjata, yang tidak termasuk dalam catatan senjata perang di dunia. Nah, ini dahsyat. Bambu runcing sampai hari ini oleh kalangan sejarawan tidak dicatat sebagai senjata perang dimanapun berada. Tapi tentara sekutu sudah di kalangan itu. Nah, dilokalisir wilayah Surabaya, diserbu karo tentara sekutu dengan armada perang yang sangat luar biasa. Pasukan induknya, tanknya, pesawat tempurnya, terus armada kavalerinya. Dan nanggone kuno dicatat dalam sekian ratus peperangan sing sampai jenderalnya mati, ya kejadian di 10 November. Tapi para sejarawan kita yang terpilih membuat sejarah kejadian ini menjadi sangat kecil dan sederhana. Ngerobek bendera merah putih biru, tak ngono sih. Padahal ono misteri lain. Makanya melihat setiap kejadian nek iso menggunakan kecerdasan roh, kecerdasan spiritual. Jadi awake dhewe iso melihat segala sesuatu itu dari banyak sudut pandang. Melihat sesuatu secara holografis. Saat itu ibu kota negara Indonesia itu ono nanggone Jogja. Opo-opo gak diserang Jogja. Jadi ini nek bisa menguasai ibu kota maka bisa menguasai seluruh negaranya. Opo-opo Surabaya. Misteri kan? Terus saat itu pernah dengar rumor utawa cerita selendingan bahwa sing mimpin pasukan Hizbullah. Nek wis ngomong 10 November gak iso lepas teko pasukan Hizbullah. Nek wis ngomong pasukan Hizbullah mesti gak iso lepas teko NU. Nek wis ngomong NU mesti gak iso lepas teko pesantren. Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari ngendikan nek iso aja tanggal 8 entenono rong dina kas ngenteni Hasan Buntuk teko Banten, teko Cirebon teko. Soale kok pasukan iki sing mimpin Hasan Buntuk. Hasan Buntuk iku mbah buyute Kiai Haji Sirot Akil Sirot. Ketua PBNU sini. Mbok akalan model apa nek mlaku teko Cirebon nang Surabaya rong dina nutut enggak? Tidak di jalan raya karena semua jalan diblokir. Gak ono telepon, gak ono handphone. Misteri mana kan? Terus tentara sing teko Blitar, sing teko Malang, sing teko Banyuwangi dalam waktu 22 kali 24 jam bisa teko Surabaya bareng. Kesamaannya saja nek mau dibuka dengan kacamata kecerdasan roh. Kejadian itu mirip dengan kejadiannya Nabi Musa ketika membawa kaumnya untuk keluar dari wilayah Fir'aun. Untuk nek diceritakan tentang lorong waktu, apa jenenge? Wong Jawa ngarani litet bumi, kok jarene mistik. Nah, kenyataan-kenyataan seperti itu nggak bisa dijangkau ketika awake dhewe menggunakan kecerdasan biasa. Terus sing disampaikan ya Yabi, bukannya apa sing diomongno iku biasa.
ya kabeh ngakoni bahasa dokter karo bahasa wong biasa mesti beda. Tapi sing diomongno dokter itu adik profesor. Bahasanya ketok biasa, coba diterjemahkan dengan kecerdasan spiritual, kecerdasan roh. Kayak contoh misal bab wong turu iku mati. Terus mari ngono apa maneh. Jadi pahlawan apa melanjutkan jejak pahlawan Mbak Buyute berbahasanya nasab nasib OTW ini ya. Nek awake dhewe melihat dari sudut pandang kacamata biasa ya wis paling omongan ngono tok, omongan brek gomblodak. Tapi coba dipikir ulang. Nek awake dhewe gelem melihat dengan kecerdasan sing iki mau ana poin sing iso dipetik. Sing pertama, nek wis ngomong mati mesti ngomong urip. Nek ngomong pahlawan, rata-rata pahlawan itu dikenal setelah mati ya. Nek pahlawan kesiangan wong mesti sik urip. Nah, pertanyaannya ini, pernah nggak kalian berpikir bahwa hari ini produk hidup yang sampai hari ini kita pakai itu jasa wong-wong sing wis meninggal? Kemerdekaan misalnya, jalan raya mungkin, terus apa ya, fasilitas-fasilitas sing awake dhewe lakoni hari ini. Nah, nek awake dhewe gelem berpikir nanggone kuno, namanya uraian Bismillahirrahmanirrahim dengan penjabaran bika namaka nabiyakun umayakun. Ono e apa iku sebab ono e sing gawe ono kan. Jadi berpikirnya malah rada beda. Apa sing kene lakon niku akhirnya ndak melihat dari sisi kesulitannya, ndak melihat dari sisi kesedihannya. Wis mencolot maneh nangone satu bab maneh. Nek awake dhewe belajar dengan kecerdasan roh iki, melihat segala sesuatu itu dari sudut pandang yang berbeda, meskipun kejadiannya sama, meskipun kata-katanya sama. Cirine wong sing duwe kapasitas kecerdasan roh, sing pertama wonge gampang mengerti, gampang paham. Itu hal sing gampang lho untuk paham. Ngomongan model apa, ngrungokno omongane wong model apa, nek gak paham wong iki ngomong apa sih. Gampang mengerti. Iku ciri khas pertama yang diberikan wong-wong sing wis mulai menggunakan sudut pandang kecerdasan roh. Engko sing kedua apa ya? Sing paling gampang bahasanya gampang nemokno alasan meskipun kejadian bodoh. Gampang nemokno alasan ini. Nek pertama tujuannya A, kaya bahasane. Berhubung ono sesuatu sehingga gak cido kedadian ae, alasannya metu dhewe untuk menguatkan dirinya. Oh mungkin iki sing terbaik. Itu salah satu nek teko sudut pandang negatif. Nek namanya sudut pandang positif, nek pertama biyen awake dhewe duwe kepentingan sholawatan iku supaya oleh syafaat Rasulullah, berhubung duwe kemampuan untuk melihat sesuatu dari sudut pandang kecerdasan roh, mulai berpikir ternyata syafaat Kanjeng Nabi ku wis tak lakoni sampai hari ini. Awake dhewe sik duwe iman, sik percaya nang wong tuwa, sik duwe yakinan nang pangerane, sik duwe
mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Wis jelas kan ya Nabi wis mesti ngayomi ngono. Tapi melihat sesuatu yang sekarang kita lakukan sebagai syafaat yang Nabi sing wis kene oleh itu perlu kecerdasan. Sing ketiga, pilihnya Tuhan. Nek kabeh oleh duit tangane gatel. Nek mangan kecopot dirasani anune. Nek motone ketik-ketik kabeh ditagih wong. Iku wis mulai nanggone ciri-cirine wong sing duwe kecerdasan spiritual wis digawe. Mergo nek wis nanggone kuno memaknai apa ae wis berbeda dengan pada umumnya. Sing ke selanjutnya wong iku punya kemampuan untuk mengetahui sesuatu yang tidak diketahui orang lain. Wis mendadak iso tentang sesuatu atau belajar, itu salah satu teko cirine wong sing dikeki keutamaan penggunaan kecerdasan. Mari ngono engko ngomong anggar jeplak tapi ketaten kira ini. Mari ngono sing cirine maneh tapi ini ana waktune awake dhewe mengupas tentang kecerdasan roh iki. Mergo nek awake dhewe gak menggunakan bahasa iki, awake dhewe nglakoni apa ndak pernah menemukan alasan. Mbok dikandani model apa sing jelas-jelas gak bakalan menghadirkan perubahan. Mergo kene gak pernah memahami itu. Contoh misalnya nih, tibaan, sholawatan, mbok waca tok apik, mbok rungok tok lho apik. Apa maneh ngerti artine? Dan di antara 1000 wong sing gelem ngerti artine tiba, sing gelem ngerti lho ya, sing gelem maca, iku gak lebih dari 10 orang di antara 1000 orang. Tekno. Padahal di dalamnya kan banyak pesan-pesan luar biasa. Maka sing dadi petunjuk-petunjuk kanggone awake dhewe. Sing biasa sembahyang bacaane wis pokoke diwaca tok. Nek wis mulai tersentuh untuk menjalankan aktivitas kecerdasan roh iki, mulai kepengin ngerti artine. Nek wis ngerti artine kok belajar ana dorongan untuk memahami artinya. Mari ngono munggah maneh wong sing duwe kecerdasan roh iki gak cuman maca, gak cuman ngerti artine, gak cuman memahami iku, mulai tertarik untuk mensikapinya. Nek di awal-awal prinsipe nang ngene kono makhorijul huruf kudu tepat. Macane kudu lamat-lamat krungu kuping, gerakane kudu bacaannya kudu tartil, mari ngono gerakannya kudu api. Di fase lanjutannya hal itu gak akan sampai pikir mana, karena ketika hatinya sing mulai moco kuping ikan kerungu, pikirannya memanai dan hatinya mulai menjiwai,
mulai mensikapi. Nah, ketika itu dilakukan, sesuatu kan berbeda dalam hidup. Kanggone orang-orang yang belum menyentuh di ranah kecerdasan roh, hal itu gak penting. Yang penting sembahyang tepat waktu, terus mari ngono bacaane bagus, gerakannya bagus, urusan atine ya apa pikirannya ya apa gak penting. Tapi nek wis mulai menyentuh di ranah kecerdasan roh, sembahyang sak sembahyang rakaat per rakaat, gerakan per gerakan, bacaan per bacaan mulai menyentuh di maknai apa, terus marang ngono sikape diri kita di hadapan pangeran itu ya apa. Lah iki tahapan iki bukan pekerjaan yang sulit dan gak kabeh wong mampu menjangkaunya, gak kabeh wong mau menjangkaunya. Enake lunggone sing enak wis. Lunggone sing gak senggolan. Lunggone sing gak senggolan. Nek sila rada wangel sila. Gak apa-apa wis. Pilih sila apa sikil ditekuk? Ayo. Pilih sila apa sikil ditekuk? Tahapan supaya fenomena melihat dengan sudut pandang kecerdasan roh itu iso dipacu, iso diawali, iso dimulai dengan cara memahami kesadaran diri bahwa awake dhewe iku komposisine zahiron wa batinan. Ada zahir kita, ada batin kita. Ada jasmania, ada rohania. Ono jiwa, ada raga. Nah, komposisi keduanya kudu dipadukan. Nah, ada gerakan-gerakan tertentu sing kadang-kala nggak dipahami orang lain. Nek awake dhewe ndelok gambar iku mesti nganggep wah Hindu iki. Delok lambange Majapahit tengah-tengahe ana wong sila karo tangane diganthokno oh Hindu iki. Siap. Munculna kesadaran ana ing komposisi zahirun wa batin. Wis lungguh nek sila-sila nek ngene-ngene. Nek aku sing nyarani nek sila wis. Sila kare iku ae. Wong pendina sila ya gak memahami makna wiyahe sila. Wis enak ngene, dadi sekalian selnya biar aktif. Jadi sel-sel tumpul. Apa jawab sikile ditekuk ae. Tak sik gak tumpul. Sikile ditekuk jari-jarine. Apa gak kuat ta? Wah iki masalah. Mesti rewel ya. Nah, wis yo lak gak perlu tak ulangi maneh lu manfaat iki ya. Tangane oleh digathukno. Digathukno. Dua telapak tangannya digathukno. Ono. Rada seru pitik. Sing sila monggo wis. Nek nanggone sudut pandang budaya, hal ini dilakukan oleh orang-orang yang tidak beragama Islam. Iya toh. Kayak modern kan. Tumbuhno kesadaran bahwa ada jasmani, ada rohani. Ada jasmani, ada rohani. Upaya untuk mengenali kedua sudut pandang ono nang bagian diri kita itu enggak bisa
dijangkau dengan model-model akli biasa, dengan model-model nalar biasa. Kudu ono apa? Ikhtiar zahir dan batinnya. Kudu ono sikap pelaksanaannya. Mek ngono tok sampean akan menghentikan aktivitas berpikir keluar diri sampean sendiri. Cara mengenali diri sendiri, nek nang salat takbir, apa jawab? Iki mesti rewel. Ketika tangannya dikatupkan, berpikiri sampean, pergerakan onok nangone ruhi sampean tidak terpancing untuk keluar dari diri sendiri. Nangone torekot-torekot kuno ini diajarkan. Beristighfarnya pun diawali dengan memaafkan diri sendiri. Subhanallah walhamdulillahirabbil alamin astaghfirullahaladzim la ilaha illallah. Itu untuk memicu dirinya sendiri untuk mengakui bahwa ada zat yang maha di luar diri kita yang mengendalikan diri kita. Semakin dikatupno semakin api, sikute tambah diunggahno aja dikepleno. Nafasi santai wae. Pun nek wis fasene nanggone frekuensi otak sufinya tersentuh, baru kok tak dudukno sesuatu yang lain. Nek longgo bersila, fase yang paling puncak mentok dengan kesulitan luar biasa itu menjangkau di God spot. Nek wong Eropa ngarani titik Tuhan. Tapi nek nanggone kalangan pesantren kuno, ono tempat yang lebih detail lagi, lebih inti daripada God spot, otak sufi. Nah, ketika otak sufi iki tersentuh, jenengan mikir apa yang nglakoni apa yang mesti ngilingi nanggone proses penciptaan. Paribasane dipekno mangan bojo, mangan nanggone piring, awake dhewe eling sapa. Ora berpikir nanggone kuno eling sapa sing masakno, sapa sing belanjakno, sapa sing belanjani, sing nandur sapa, sampai diproses fotosintesis, sampai diproses tumbuhnya tanaman, toko pertanian nih, petani nih, sampai nanggone proses para malaikat menyebarkan kehidupan dan seterusnya sampai nang pengiran. Nek otak sufinya terbuka. Nah, bagi wong sing terlalu banyak mikirin di luar dirinya sendiri, kadangkala iku ndak mampu memposisikan dirinya menjadi penting untuk hidupnya. Angel menemukan prioritas. Nek nanggone wong Jawa ana bahasa sendeku asta kali suku tunggal menembah. Nek nanggone Islam iku ana fase takbiratul ihram. Ketika Allahu Akbar, itu sesuatu yang di luar dirinya, itu dimasukkan dalam dirinya, diindepno pikiran-pikiran nanggone jaba untuk nanggone pangeran. Iki fisik lho ya, iki durung lapo-lapo. Sampai mek posisine tangane dikatupkan, jari-jarinya begitu. Sel sampean, darah sampean akan bergerak berbeda. Oleh percaya boleh enggak? Yes. Tangane sampean niku kaya ana sesuatu sing namane niku saling bertabrakan, ana sing panas, ana sing macam-macam. Yakin durung tau dilakoni.
Nek wis peredaran darahnya terkoneksi dengan aktivasi sel sing wis terjadi, sampeyan coba nanggone pemahaman bahwa dirimu bagian daripada jasmani dan rohani. Akonono nek awake dhewe ku ono dhahira wa batin. Akonono tok. Sampai lebih bisa mengenali tubuh, kaki, perut, dada, tangan, kepala dan isinya semua. Baru kemudian kepalanya dilepaskan ke bawah, ke depan. Sirai dilepaskan ke depan, biarkan terkulai. Wis yakin gak ngaret coplok wis. Dilu cul sampai janggute nempel, biarkan terkulai lemas. Dilu ndase tok duduk pundake, ndase tok sampai nempel, sampai di saraf dan otot wilayah kepala bagian belakang iku mulai tereaksi. Nah, saat iki lho pergerakan saraf di otak bagian belakang. Namanya niku ono otak keseimbangan. Nek otak keseimbangan ini teraliri darah dengan bagus, diimbangi dengan perasaan sampean mengakui bahwa jasmania dan rohania itu ono namanya bagian diri sampean. Pergerakan otak bagian belakang, otak keseimbangan, otak pertimbangan itu untuk memicu sampean menjadi lebih rasional. Sampai menyikapi hal-hal yang gak masuk akal pun dengan lebih rasional. Penalare jalan. Durung tingkas. Nek wis peredaran darah itu masuk nanggone saraf-saraf otak bagian belakang, dia akan merambat nanggone pusat otak. Di tempat persilangan antara otak kanan, otak kiri dan otak belakang. Nek orang Eropa menyebut itu gut spot. Ditingkas. Nek wis nyampe wilayah itu, sampean kudu ndilu. Ndak perlu sampean kongkon dasen ndilu, sampean koyo ndilu dhewe. Menundukkan diri. Bareng nang ngene kono. Akono nang ngene hidup ya awake dhewe. Ono zat sing maha yang mengendalikan kehidupan awake dhewe. Tangane dikadukno, Cek. Wis dikirono sakarepe sampean dikira. Sakarepe sampean dikira napa? Ngopi itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa allahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim astagfirullahalazim Allahu akbar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo. Dan itu sensasinya nyata. Ketika komposisi yang disampaikan oleh lisan, disampaikan oleh pikiran dan disampaikan oleh hati. Nek antara dohirun wa batinan iki dipertemukan, diakoni, dimaksimalkan fungsinya. Anak sing berbeda. Baru sampai bisa merasakan sesuatu yang ada di luar tubuh jenengan. Anak lapisan sing meliputi tubuhnya ketika atine nang pangerannya.
nglambyar karo enggak jelas lebih cetok. Wis. Sikap tubuh, sikap pikiran, sikap hati lebih gampang ditemukan posisinya ketika awake dhewe rela melakukannya. Wis saiki ndonga gemah. Posisi ini matur ndonga gemak nang ngone pangeran gak akan membuat sampean itu kehilangan kontrol terus nglambyar enggak. Sampean akan lebih konsisten dan ini nyata. Cuma nek nang ngone wong beragama nek sampean nggih posisi iki sampean dianggap aneh. Ngerti ya? Wong Islam kaya wong Hindu ae. Motor kan. Balik mana? Belajar memaafkan diri sendiri. Karena ada bagian-bagian tubuhnya yang tidak tersambung kabelnya. Terlalu sering melihat keluar, jarang melihat ke dalam dirinya sendiri. Sehingga perilakunya, aktivitasnya, cara berpikirnya tidak bisa bikin dirimu sinkron. Nang dodo was. Semakin sampean memaafkan diri sendiri, sampean meridhoi apa sing sampean terjadi nang diri sampean sendiri, sampean akan terpicu untuk lebih ridho nang lingkungan sampean, nang bojo, nang anak, nang wong tua, nang orang-orang di sekeliling sampean. Dan sensasinya sangat nyata. Itu ini saja. Kok malah didadekno kebiasaan kaya apa. Cuman mergo hari ini hari baik, aku tunjukkan cara yang paling gampang untuk mengenali diri sendiri. Tapi aja nang ngarepe wong rek. Kon dadi aneh. Wis, cukup ya. Wis ya, tak kei lambaran. Mulai membiasakan diri berpikir dengan sudut pandang kecerdasan ruh. Ya. Bahasa intelektualnya kecerdasan spiritual. Ben delok sembari kan delok casing gitu. Mbok pikir sing sembayangnya kok petu terus mareng ngono atine bersih. Ya kan selalu begitu. Biasanya ngwetu gak diloro ati nang tanggane. Itu gak selalu begitu. Tapi nek awake dhewe mau membenahi diri untuk menuju jati diri awake dhewe namanya bahasa agama sing jenenge insan kamil. Nang niku wong-wong sing iso mberseni atine, wong-wong sing iso mberseni pikirane supaya apa sing dilakoni iku gak mung krana menungso. Andai kata iku terpaksa awake dhewe lakoni, ana alasan sing awake dhewe tetep menahi. Nanggone lillahi rabbil alamin.
Wis. Sing mau tangane adem sapa? Ngajeng. Sing tangane panas sapa ngajeng. Sing tangane panas. Wong pira? Nek didelok teko sudut pandang ilmu gelombang energi nanggone niku ana sebagian yang dibahas namanya kitab Ar-Ruh bahwa ruh itu ditiupkan. Ditiupkan itu berarti komposisinya udara. Namanya kuno nek bahasa wong Jawa jenenge hawa kan ngono. Nek dikarepi dadi nafsu, tapi karena kebiasaan tafsir kita menyebutkan hawa nafsu dadine kaya dadi situ kan. Nah ya, kapan-kapan kok diajeni maneh. Cuman intine ngene rek. Awake dhewe nglakoni sembarang kudu ngerti alasane. Baik itu alasan secara akal, alasan secara hati, atau alasan secara zahirmu. Nek wis nemokno alasane apa kene nglakoni ngene, nglakoni ngono, terutama nglakoni ibadah iki, nglakoni ibadah iku atau sesuatu sing kene yakini sebagai ibadah, nek ngerti iku alasane apa, engko akan terpicu untuk membenahi alasannya lebih baik lagi, dan gak akan pernah menyerah. Gak gampang moto, gak gampang deadlock jarene, stuck, gak gampang jenger. Tinggal calone nang Lombok seminggu jenger. Oleh alasan liya, ini waktu yang terbaik untukku membedah diri. Koreksi diri je. Siapa? Siapa? Mrenio. Iya. Monggo. Wis. Nang ngene bab awal ana pertanyaan. Iki tambah suwe tambah panas iki. Enak ya apa iki jawab? Putri sok jelasno Putri. Punya iso jelasno punya. Mai Berlin ana. Iso jelasno. Putri iso jelasno. Pertanyaane apa? Wani. Apa setiap pergerakan dan aktivitas awake dhewe selalu dipengaruhi oleh roh? Ngono ya? Dipimpin oleh roh. Kira-kira ya apa jawabannya? Kok tak jawab sing SMA ternyata pertanyaannya SD. Kok tak jawab SD ternyata ini perguruan tinggi ya. Iya. Intinya gini. Untuk jawaban dewe ya. Apa ya sing paling gampang?
Iki ana kabel. Enggak ada. Bu, miki iki ana kabel. Kak, iki nang nggone salon ana kabel kan? Tidak ada. Iki ana kabel Kak. Kau iso muni. Kok iso muni? Ya, karena ada komponen di dalamnya. Frekuensi. Ngene ya. Kira-kira iso jawab pertanyaannya sampean dhewe. Kabel lah gak ketok sih. Kanggone wong iki gak ketok. Tapi wong sing ketok iku ana kabel dhewe-dhewe. Dadi ana sinyal sing nanggone bahasa frekuensi istilahnya. Sing sampean takono kan ya ngono. Nek didelok moto biasa kan gak iso dijelaskan. Tapi nek sampean kok dengan bahasa gampangane maneh ini. Ini salon niku ono pulasani ya. Sampeyan ngerti nek iku pulasani nek sak marine sampean ideno karo pulasani liya utawa besi. Ya, ngerti pulasani? Magnet. Heeh. Wis. Ya. Ngerti ya magnet. Sampeyan ngerti nek iku magnet nek kait ngerti kan nek ideno besi. Ya. Nah, sing garai ana gaya tarik utawa gaya tolak iku lak sifate. Tapi sing isine opo lak karo. Tapi kan nyoto nek iku mlaku. Ya, wis kaya ngono lah wis gampang-gampangan ya. Jadi terjemahkan dengan bahasa mengikhtiari dhewe, golek ana dhewe sampai nemono jawaban sing luwih pas nang ngene sampean. Mergo engko tak jawab pun kok sampean enggak menemukan jawaban maneh, kok nemukan jawaban maneh. Karena fase tingkat kecerdasan spiritual, kecerdasan roh itu setiap orang bertingkat. Kayak ini loh. Nek umpama wong sing gak ngerti iki mau apa sing dilakoni, krungu tok bingung, apa sih mau wong iki? Iya. Bareng ngono kedua. Wong yang ngerti sing dilakoni, ki ndelok kene sing nglakoni. Wah, ya sampean koyo ngono iki. Iku mau aliran apa rek? Kok kaya wong Hindu? Bahkan sing lungguh nang kene lho ono sing gak mudeng. Iki apa sih? Tingkat pemahaman dan pengertiannya kan berbeda. Makanya aku selalu berusaha menggunakan bahasa penjabaran sing tiap tingkatan itu terisi. Nah, nek ngelakoni fisik tok gak mikir ya gak iso. Fisik tok gak rohani ya gak iso. Roh tok gak fisik tok ya iso kadang-kadang. Tapi di luar kontrol sampean. Misal ngene ngipi, kecuali dejung ngipi iso bersambung terus iso dikendalikan ngono dejung tok sing iso paling. Ya. Nek nanggone wong kene ana sing jenenge apa meneh? Toko Sukma, Pesutraga apa maneh iku. Wis macam-macam sing wis jenise kaya ngono-ngono iku lah. Menurut sampean niku nyata apa enggak? Ono enggak? Ono enggak? Hal sing ilustratif, mistik, magic dan apa iku mau, misterius iku mau lho, iku mau ono enggak? Ada. Misfit. Ono toh. Dan gak hanya di Indonesia, gak hanya di Jawa, bahkan di Eropa pun hal itu mulai dipelajari luar biasa. Kemampuan la dunia istilahnya bahasa wong-wong pesantrenan. Wong sing gak belajar moro iso. Nek nanggone bahasa Eropa iku kemampuan intuitif.
Dan apa itu bisa dipelajari oleh setiap orang iso. Nek gelem. Nah, carane iso ya apa? Memulai membiarkan dirimu lepas daripada beban. Yes. Yo beban berat ya. Beban apa mana? Beban urip ya. Beban kahanan. Beban pikir ya. Istilah namanya. Belajar mulai melepaskan beban. Nek aku ngomong kok belajar ikhlas, belajar ridho ribet wis nggawe bahasa sing umum. Belajar membebaskan diri lepas dari beban. Wis. Mudeng bonis. Nek belajar melepaskan beban niku mau iso dilakoni, sampean gak bingung golek cara. Nek sampean bingung golek cara, mesti terpancing nang gone pusat informasi yang gampang didapat. Semisal YouTube, Facebook, apa maneh? Instagram. Sampeyan golek data opo tentang agama, tentang opo sing gak masuk akal, tentang opo pengetahuan ada di sana. Tapi ketika terpicu dirinya untuk mengetahui sesuatu melalui sudut pandang kecerdasan roh, hal itu nggak akan pernah sampean temukan. Karena opo sampean akan menemukan perbandingan dan nggak ketemu bener ya. Mereka gak dilakoni, mek digoleki cara tok. Kenapa nggak menemukan caranya sendiri? Karena masing-masing orang itu punya cara sendiri untuk menyelesaikan urusannya sendiri. Begitu. Pak Yai, dungane napa supaya ngeten? Wah, iki wiritane napa supaya ngoten? Iki. Supaya ngetan. Oh, ini iku ya rada beda. Supaya ngulon. Lah iya, karena masing-masing orang bahkan nanggone dunia kependekaran itu ana jurus pribadi. Jadi ngene ya. Awal nek wis ngomong tentang kecerdasan rohania, ana dhahiran wa batinan, ana jasmani rohani. Nanggone niku setiap irama personal yang diciptakan itu dilengkapi dengan semua desain untuk mempertahankan diri dan memaksimalkan potensi hidupnya, termasuk dikei kesempatan untuk membunuh dirinya sendiri. Contoh misalnya nih, nek sampean ngerti nek mari mangan uya terus awake kemeng kabeh ngono, sampean akan melanjutkan mangan uya, sate, kerang dan seterusnya apa mandeg. Contoh misal iku. Desain ini desain otomatis sing sampean akan menemukan jalan sampean sendiri, tidak karena tembung orang lain. Nek mari mangan sambel poteng mules. Nek mari mangan dasi wedhus liut ya. Lah ngono sih. Nek mari tandang gawe kewesel, padahal pekerjaan masih banyak yang harus kita lakukan. Nah, awake dhewe iku dikei desain untuk mempertahankan diri dan memaksimalkan hidup. Termasuk urusan nanggone agama. Nek awake dhewe biyen niku durung mengenal tentang sholat rutin. Terus mari ngono belajar melalui sholat rutin. Mulai lumayan lah timbangane gak blas rong rakaat, rong waktu tok. Rong waktu munggah maneh dadi jangkep 5 rakaat, 5 waktu. Mari ngono nanggone kuno awake dhewe terpicu maneh untuk melakukan sesuatu untuk lebih memahaminya. Dan terus begitu, atau sampean akan memilih untuk membunuh dirimu sendiri. Wis gak sembahyang-sembayangan, gak paten. Itu dikei pilihan kan. Makanya hukumnya yuwaswi sufi sudurina sunal jinati wanasi. Dia yang menentukan kan nanti jenengan sendiri. Wong jin kesetanan kok pemane kene.
Iya jin kesetanan, ya jin sing digawe penglaris, sing digawe pesugihan, digawe apa. Iku jin sing kesetan mosok digawe menyantoke berangkat. Cek murahe ngono. Iki ne yo ngono kadang-kadang diiming-imingi dhuwit ngono ae wis langsung ngono. Sama rek. Awake dhewe masing-masing baik itu secara agama maupun secara sosial dikai kewenangan kebebasan diri untuk menentukan dirimu, dikai desain untuk mempertahankan diri, memaksimalkan diri sampai top up, sampai pol, atau untuk membunuh dirimu sendiri. Nek bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani itu ngene. Membunuh dirimu itu indikasinya ngene. Nek wong wis mulai menentang takdir pangeran iku tandane nek awake nek wong iku mati. Tandane matine iman, tandane matine syukur, dan tandane awake dhewe iku kesetanan. Mek menentang takdir istilahnya ngono, protes dengan kahanan ngono lho. Bahasa sesadis itu. Liput sampai membunuh diri. Tapi nek bahasa dokter Abid ya, yai dokter, bahasa gampang. Memutus urat keluh. Lah ndasmu kepian golek urat keluh iku sing ndiyen lho. Tetapi kok awakmu gak protes ayo. Lucu sih. Memutus urat keluh lho, keluh kesah iku urate nang ndi. Tapi nek profesor apa dokter kaya ngene iki, kiai dokter nek gawe bahasa, wong kok gak ngeyel. Urat keluh sing ndi. Tapi kan dok maksudnya. Sampeyan kan paham didik-didik maksudnya. Wis pokoke ngerti nek lho. Iku lho sakjane sampeyan. Ya apa sih? Omongan dokter ini paling angel dipahami. Bahkan Profesor Ali Saraf itu ngeluh ndasik nek ngrungokno urat keluh. Memberanikan untuk memutus urat keluh. Kapan keluh kono urate? Masih ibu loh. Nah, tapi sampai bisa mengiyakan bahwa itu benar. Lah aneh sih tak jadi. Makanya itu, wong-wong sing wis mulai masuk nang ngone ranah kecerdasan roh. Iku nek digombolno karo wong omong pasti rada aneh. Sensitifnya luar biasa. Balik tangannya diangkat. Nek mau kan digadukno. Digadukno iling-iling. Nek untuk membedah dirinya sendiri itu tangannya digadukno. Tapi nek untuk matur datang Allah tangannya ditengadahkan. Wis sakarepmu wis. Wah kon unggahno sampai sak dhuwur-dhuwure bebas sakarepmu wis. Pokoke tangannya dibuka. Wis cirine wong enu nek ndonga tangannya diangkat. Nek NU gak NU. Donga sing paling familiar nang ngone awake dhewe sing ketika salat kene selalu menyampaikan dan iku isine totalitas. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tangannya jari-jarine diototno. Diwaca Rabbana lakal hamdu diarteno sak iso-isoke, dipahami sak ngerti-ngertine terus mareng ngono nek iso disikapi sekalian. Ayo sak cepet-cepete. Masih rodok goyang-goyang titik. Wis saiki digathukno. Tangan langsung digathukno. Dungone padha. Wis rasakno dhewe. Tangane digathukno, Bu. Wanis.
Pak Yai digathukno plek kaya sing pertama mau. Nah, dungane padha. Begitu tangannya digathukno, sesuatu yang kita lepas kayak mandek. Proses itu terliput nangane dirimu sendiri. Saiki dibuka maneh. Lah, dungane padha. Bisa jelasno nang aku apa bedanya? Dibutuhkan kecerdasan roh untuk memahami sesuatu. Dibutuhkan kecerdasan rohani untuk mengerti apa yang dilakoni. Dibutuhkan kecerdasan rohani untuk mengerti apa sing kudu dilakoni dan kapan kudu nglakoni apa. Insya Allah ini bermanfaat supaya kini nggak terjebak dengan cara paham, cara pandang, tembung jari, diobservasi dewi, sing tujuannya untuk lillahi rabbil alamin, kayak mulia wong tua, bojo, anak, cucu, keluarga, jika mensejahterakan lingkungan diri dan keluarga serta lingkungannya. Cukup. Apa sing gare beda? Yo. Ojo percaya ambek ceritaku ya. Dari dua posisi ini pun lo rasanya beda, dungane padha. Iya kan? Iya Bu Anis. Pada waktu tangan ditutup itu bentuk kepaksaan dan luar biasa sebagai hamba kepada Tuhan. Kalau dibuka ini perasaan syukur kita sebagai hamba itu terwujudkan semua. Siji nek engko pembahane Cak War. Apa Cak War? Kudu ngerti sampean jelasno. Sing dilakoni apa iku? Dadi ben gak gampang salah paham. Masalah wong gampang salah paham iku. Nek wis salah paham berarti salah mikir, nek wis salah mikir wis salah urip wis. Ngarani uyai gula, wis salah urip wis. Iso mendefinisikan itu dalam bentuk kata-kata? Dua perilaku loh ya. Dengan donga yang sama, dengan posisi tangan yang berbeda. Rasanya piye? Iki kan cara-cara untuk bertorek-korek, mencari cara sing sensasional buat diri kita untuk ngadepno atine kene, dohire kene, nang ngone pangerane kene. Baru nek wis kene mengenali bahwa pikirane kene, atine kene, dohire kene seperti itu ketika dipakai untuk dikruwah, pemaksimalnya ketika sholat. Belajarnya lewat wudhu karo ndonga. Setelah itu menjalankan aktivitas sehari-hari, dohirnya bekerja melakukan sesuatu, atine matur nang pangerane kanggo ndongakno wong akeh. Lah ngono sih. Wis mudeng ah. Wis. Di fase kedua sing takon sapa? Kudu takon rek. Ojo ketoke paham tapi engko gak ngerti maksudnya. Sampeyan akan memilih beberapa iki ya. Sampeyan akan memilih beberapa tahapan. Ana wong sing iso nglakoni, iso ngrasakno. Ketika dikongkon ngono iso nglakoni ngono karena duwe alat organ lengkap. Iso nglakoni, iso ngrasakno. Tapi ana wong sing iso gak iso nglakoni. Tapi iso ngrasakno to. Mari ngono ana wong sing iso nglakoni kaya ngono mau iso jelasno, iso ngerti terus iso jelasno. Nah, sampean tipikal yang mana? Minimal iso jelasno nang awake dhewe. Waduh lho teko nggone kepanjen mrene iku. Teko
teko sepanjang di jenenge pabrik korek iku. Gunung Sari mrene iku padha lho. Gresik teko kene iku pojok Manyar kono teko kene iku padha. Ane waduk kene idek sak klepatan. Iya toh. Nek sampean ndak bisa menemukan jawaban untuk diri sampean sendiri, lah ya kan waduh kaya ngono iku lho gak ngerti apa sing dilakoni kan eman. Sing waduh teko Jakarta Ngawi, Bojonegoro, Tuban Lamongan, gembruduk mrene. Ngono. Ngono iku takonono. Apa sing mbok temokno nang kene? Takonono nang dirinya sendiri, nek perlu ya wonge takonono kan ngono. Ngono lho rek, ben tahu alasannya sehingga ketika kita melakukan sesuatu iku gak tanggung-tanggung. Umure kene kan terbatas rek. Ben awake dhewe sok nentokno prioritas lho. Sing terpenting, sing penting, sing utama dan perlu diutamakno iku sapa? Cuman nang gone kono kan ana batasane. Golek ilmu iku wajib rek. Supaya apa iso memenuhi nutrisi jasmani dan nutrisi rohanine awake dhewe. Nah, kebutuhan iki gak iso dipenuhi teko wong liya nek gak teko awake dhewe-dhewe. Nanti sampean akan terbimbing menemukan sumber yang mana, sumber yang di mana. Nutrisi sing endi sing sampean butuhkan. Bahas bab tata sosial, bahas peluang menciptakan pekerjaan. Bagaimana cara melunasi hutang dengan cepat? Apa golek cara supaya kene ku nemokno ketenangan hati ketika kene matur nang gone pangerane. Nek wis atine tenang, aku mikirku akeh gampang. Menemukan banyak solusi. Nek aku menemukan banyak solusi, aku bisa melakukan ini itu dan seterusnya. Nah, poin-poin iki perlu dipahami situ-situ. Masing-masing kudu paham. Mergo nek gak berpikir kaya ngene iki, sampean gak melompat nang ngone kecerdasan spiritual level-level lanjutannya. Mergo sampean wis duwe kecerdasan spiritual itu, tapi levelnya gak dinaikkan. Wis dadi wong aneh. Ngono. Tapi hidupnya gak berkembang. Lha sampean iku wis aneh ngono. Wong liyane ya mene iku padha turu awake dhewe sing mecicil. Wong liyane wis berpikir meni kerja dan seterusnya. Lho sampean lho sik jauh-jauh masih bisa datang menemukan sesuatu yang sampean butuhkan secara jasmani rohaninya itu. Sing nanti akan menjadi bekal kita memaksimalkan energi untuk mendapatkan sesuatu yang lebih. Menerima sesuatu dengan lebih bangga. Nek bahasa agama dengan kerennya belajar ridho nangone apa sing dilakoni kene. Apa sing dijalani kene. Penderitaan terbesar iku ketika awake dhewe iku gak mengakui bahwa apa sing kene lakoni iku sesuatu yang terbaik. Akhirnya gampang sambat. Nek wis gampang sambat, maka organnya akan melentur. Daya tahan tubuhnya akan melemah. Cara berpikirnya malah dadi lembek. Lah nek semangatnya wis melembek, magnet untuk mensejahterakan diri dan lingkungannya malah ya kendor. Semangat untuk mengayomi lingkungannya jadi kendor. Padahal yang mendongkrak kita menjadi orang yang lebih dari yang lainnya itu mergo semangat kene ngayomi wong akeh. Makanya Kanjeng Nabi mengajarkan rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin loh ya. Rahmatan lil alamin. Ben rada keren titik ngono lho rek. Bahasanya saya kedukuran. Agak sih. Aku wis nggawe bahasa interfrekuensi, waduh interfrekuensi. Iki kabeh kelas kaisi lho iki. Mulai profesor, doktor, wayai, al ustad dan seterusnya wis mesti masuk iki bahasa iki.
Ya, gamblang ya. Wis. Karena pertanyaan? Tak naik fase yang ketiga. Kebanyakan wong sering berpikir bahwa wong ngerti masa depan iku enak. Iya toh? Sebutane weruh sadurunge winara. Ya iki langkah nanggone lanjutan orang-orang yang telah tersentuh oleh kecerdasan ruhnya. Saiki aku takon. Iso enggak jawab? Umpama ngono, iki umpama. Nek sampean mending ngerti sesuatu itu terjadi dan menurut sampean enggak baik. Sampean kudu ya apa? Banis. menjaga supaya baik. Lek karepmu dhewe lan. Mbok atur urip koyo karepe dhewe ngono ta? Nek ngerti masa depan, sesuatu yang akan terjadi besok. Apa sing kon lakon? Ini misalnya contoh ada yang terjadi sesuatu di suatu tempat nyata terus supaya baik, kita harus menjaganya karena kalau bisa enak. Ya iku sing gare gak iso ae ngerti masa depan. Lihat toh, idaman orang-orang sing bertorekot, sing umpama nglakoni poso, nglakoni ngene, nglakoni wiritan, tapa brata dan seterusnya kan kepingin duwe kemampuan ngerti sadurunge winarah. Terus ngerti sing dilakoni wong masa lalu, masa kini dan masa depan paribasane ngono. Lah ngono sih Bani. Ya. Ngono ya. Loh mau ndak mau orang akan ditunjukkan itu. Termasuk kapan dirinya meninggal. Nek wong wis masuk nang nggone ranah kecerdasan roh, dia akan ditunjukkan tentang masa depan. Nah, pertanyaannya ngene, mumpung iku durung terjadi dan beberapa kali mungkin wis terjadi. Entah itu lewat mimpi, entah itu lewat feeling, entah itu lewat penglihatan langsung tentang kejadian masa depan. Supaya gak menjadi penyesalan. Nek wis ditutupno masa depan, kabeh apa sampean? Mbak Ani sih. Ya lainnya dulu tak. Nah, lainnya dulu. War, apa war? Loh. Kita lebih berhati-hati karena sudah tahu tentang masa depan. Hati-hati sing ya apa ya? Istilahnya akan terjadi itu bisa dihindari. Ngono ya. Yang ini ki sing gare ngomong padha kakak karuan iki. Preventif ngono. Kok pikir enak kon ngono. Ayo wis. Terus apa? Sinyo. Pengen ro aku. Nerima. Lumayan iki rada merapat-merapat iki. Ayo dulure sinyo sapa? Nek awakmu dikeki roh, Pak Roni ya. Nek awakmu dikeki roh tentang apa sing terjadi di masa depan. Sikape ya apa? Ikut Samping kita menerima apa adanya, tapi kita juga harus, kalau masa depan itu jelek ya Pak. ya nek apik kan kabeh iso tampa rek ngono. Iki sing gak sesuai karo sing mbok inginkan. Ayo. Nek kon ditutukno sing enak-enak tok jelas kon mesti siap. Nek ya ngono to kabeh siap untuk menerima hal sing baik kae. Bucinyo. Ayo. Nek awake dhewe didudukno tentang masa depan.
Dan iku hal iku sing gak kaya sing kene pikirno ya. Wis istilah ngono kejadiane sing kita anggap buruk. Apa sing kabeh kon lakoni? Loh karena kemungkinan ini pasti terjadi, Pak. Kanggone orang-orang yang mulai terarah untuk memasuki nanggone ranah kecerdasan rohania, berpikirnya tidak hanya sekedar penalaran, wis gak mikir tok iki wisan, wis mulai menjangkau di penalaran. Wis angen-angen dalam, wis bertafakur istilahnya ngono. Apalah tak kilun, apalah tatafakkarun iki wisan. Nek bahasa intelektualnya kecerdasan spiritual. Nek bahasa pesantren ini kecerdasan roh. Pasti nanti akan ditunjukkan sesuatu yang akan terjadi dan itu negatif. Apa sing kabeh kon lakoni? Weh. Kon Mas. Pengen roh aku. Guyang-guyu kayak ya ae kon ayo. Ayo. Aja sesuwe ngono. Jadi samping nerima niku wau antisipasi kemungkinan terburuknya akan tidak terlalu buruk banget ngono ya. Wis lumayan wis ngono. Atur wae. Buku Suma. Ayo. Nek ngerti meneh kapil apa sing kudu dilakoni? Sikape kene ya apa? Wah iki angel iki gak jawab iki. Bapak-bapak gak perlu tak takoni wis ngono. Mak-mak iki perlu ditakoni. Mak ya, Beb. Ya apa? Bu Sinyo sepakat? Iya, Bu Sinyo sepakat ya? Lih, sepakat ambek jawabane Bu Ulpa. Loh, itu jawaban kecerdasan loh ya. Dengan kecepatan yang luar biasa iso memberikan jawaban sing kaya enteng tapi itu kebenaran. Lho nek wis dituduhi nek meneh kabeh lapo kan mempersiapkan diri untuk menerimanya kan. Mbok pikir mbok anulir ngono. Digolong. Gak liwat kene rek ngono. Makanya para pelaku tasawuf Jawa banyak gagal karena itu. Nek ngerti naga dinane nang kono, oh nyebrang lewat kene rek, engko cekak kene naas. Lah ngono. Lha karepmu dhewe ae, Cak. Mempersiapkan diri sebaik mungkin sehingga kemungkinan terburuk, karena yang kita ketahui kan kemungkinan terburuknya. Mempersiapkan diri untuk kuat ngelakoni perintah. Mudeng ah? Mudeng Bu Sri. Iki lho, fase yang orang nggak memahami ketika di prosedurno koyo nanggone bahasae para dokter. Bentuk analisanya itu bertingkat. Tahapannya kita mulai awal, des, fase-fasenya. Baru kemudian nek wis tahapan itu dilalui, wong akan mendapatkan sesuatu dari apa yang dijalankan. Ngerti alasannya. Lho bukannya kene wis dituduhi kan. Mangkola la ilaha illa wa dakhalal jannah. Lah apa kupu? Wis, ayo. Kak ngono ta? Lha sapa yang ngomong la ilaha illallah wis mesti mlebu swarga. Terus marung ngono swarga sing mbok bayangno swarga imajinermu ngono ya. Ngono. Suka ilustrasi ya. Contoh misal ngene. Apakah benar karena kesalahannya Nabi Adam kemudian dia diturunkan ke bumi? Atau
Nabi Adam diciptakan untuk menjadi khalifah fil ard. Tragedi mangan buah kholdi itu kan cuman bentuk apa ya ngarani? Sanepo. Fenomena sehingga ono alasane ini diturunkan kan begitu. Bukannya proses kodrat penciptaannya kan menjadi khalifah fil ard. Mudeng ya? Ayo coba gunakan kecerdasan rohmu untuk melihat dirimu. Andai kata nggak perlu besok, hari ini dan kemarin mana? Wis anggap aja kemarin kita di surga. Tahun lalu kita di surga. Terus kini diturunkan nanggone bumi. Bukannya kodratiahnya itu begitu. Makanya Kanjeng Nabi dengan prosedur tatanan-tatanan yang diajarkan itu mempersiapkan umat supaya kuat ngelakoni perintah. Tak ngono sih. Makanya diturunkan nabi-nabi yang lain sing dipilih nanggone kuno akhirnya 25 nabi dengan pengalaman-pengalaman ekstrimnya. Sing kejadiannya kemudian disebut menjadi mukjizat. Sing pose sampai mudune mukjizat itu dengan tahapan-tahapan sampai menyerahkan dirinya. Islam kan agama yang berserah diri, rek. Nek wis berserah diri kan gak oleh ngeyel. Apalagi ngeyeli dirinya sendiri. Kan kacau. Iya, Jawar. Wah, kacau. Kacau loh. Bahasa ekstrime ya bit ngono. Doktor Kiai Haji Ketut Abid Halimi MPDI SPD MPDI apa iku wis mbok. Dawa sian gelar ya. Ngono. Salah mikir salah urip ngono. Sing populerno dhek. Kalimat iku muncul 19 tahun yang lalu nih kan. Ya karena kene ketika mendefinisikan dengan cara yang salah, hasil definisi ini salah, akhirnya keputusannya salah. Lah ngono sih, Pak. Makanya ono kecerdasan IQ, kecerdasan emosional, baru kecerdasan spiritual. Anek bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani melihat segala sesuatu itu dari dohiron wa batinan. Baru nek wis nanggone batin iku ono batinul bawatin dan seterusnya. Begitu loh. Mumpung wonge ono. Lah keren hidupmu. Ono sing dikei pengeruh lewat ngimpi. Ono sing moro-moro longgo-longgo teng ketok kejadian. Ono sing feeling meniki koyo ngene, ono sing tangane gatel wae kabeh oleh dhuwit. Ono sing motone ceduten wae iki kabeh ditake wong ngono. Lho, feeling iku kan masing-masing punya dan iramanya kan beda. Nek aku tanganku telapak gatel wis kabeh oleh dhuwit ngono ae. Heeh. Ono jempol kepalu waduh kabeh oleh rezeki akeh krek ngono. Pokoknya diapi-apino dhewe ae. Nanti mangane salah mikir. Nah, seperti itu. Makanya ketika awake dhewe mencoba untuk melompat menjadi lebih dekat nanggone pangeran, ojo wedi membiarkan dirimu bebas dari beban. Diling-iling Bu Anis, jika resah golek referensi. Contohnya itu Tuhan itu ada di dalam diri kita. Terus kok setiap kali kita mendekat kemana? Kon kudu akeh wudu Bu Anis. Heeh. Utamu kaken iku, kaken ndelok YouTube kon. Pangeran iki sing nyiptakno bumi langit sak isine. Wah, gitu. Wallahu la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati war rahmanur rahim.
Dadi aja wedi-wedi. Biarkan dirimu menemukan momen, menemukan waktu sing mbok bebaskan dari beban apapun. Cul lepasno. Makanya secara perlahan anak-anak tak kenalno tentang sakmarine salat posisi itidal kemudian disujudno. Nek wis sujud lillahi rabbil alamin, gak ono lagi permintaan. Sujud lepaskan. Waya itidal maturno kabeh, sak isine langit sak isine bumi apa maneh tagihan-tagihan kan. Bojo rewel, calon bojo angel dirabi-rabi gak gelem wis mundur-mundur terus lepaskan nanggone sujude. Ben iso mbedakno perlahan endi ku sujud karo endi ku jengking. Perilaku dohirnya sama tapi secara ruhannya beda dan yang tahu bukan orang lain, kita sendiri. Understand? Gamblang ya. Iki hari baik, iki hari pahlawan masalahnya. Wis 3 fase iki ae wis cukup ya. Wis kana pertanyaan kan? Ya. Nek kana pertanyaan posisi itidal. Wis. Jadi silakan diurai sendiri sampai nanggone bahasa kuwi malu. Beri kesempatan dirimu untuk bebas merdeka teko semua beban. Beban pengetahuan, beban pertanyaan, beban tagihan, beban hidup. Beban cerewete bojo, gondokane bojo, calon bojo sing durung duwe bojo, wis wae macam-macam wis culno wis ngono. Baru kemudian nek wis nanggone Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa min umasi tamin syai'in ba'du diekspresikan dengan bahasamu masing-masing. Nek wis tuntas kuwabe gak ono sing lepas ya. Gak ono sing kari, gak ono sing kancrit, anak bojo, wong tuwa, maratuwane, tanggane, dulure sapa sing nyantol nang uteke langsung dipasrahno. Baru kemudian nanti nek wis entek nang nggone kuno, biarkan dirimu secara fisik dan hatimu sujud. Mari ngono kok sak marine sujud oleh 5 menit takonono iki sujud apa jengking. Setelah itu perhatikan perubahan. Rasakno kemerdekaan. Ya. Oke, silakan berdiri. Tangane itidal. Oh, gak batasi waktu. Ojo sampai senggolan nambah dulure. Senggolan kok moro itu jengking situ sujud maro kelungguan dadi gawe. Ya wis enak depan wis gak sampai senggolan. Jadi belajar mengekspresikan diri. Dalam fase bertorekoh ini langkah dohiron wa batinan. Dalam fase bertasawuf jenengan coba melakukan analisa penalaran yang lebih dalam daripada selama ini yang dilakukan. Dalam bentuk kepasrahan, iki fase bentuk upaya yang kita lakukan secara dohir dan batin untuk menuju pasrah. Ben awake dhewe lebih ridho nang ngene apa sing proses yang terjadi nang awake dhewe. Monggo silakan. Tangane sing ekspresif, sing ngotot wis dudukno nek usrakan semuanya dateng panjenengan. Ngono. Wis sak gaya-gayae, sing ngotot aja lembek. Mak-mak aja lembek. Omane bapak-bapak kudu kenceng. Jari-jarinya wis ekspresif betul-betul ya wis diarahkan menuju mutlak dipasrahkan dirinya. Iktidal. Kalimatnya disampaikan, Rabbana lakal hamdu, Rabbana du Gusti laka maring sira lakal hamdu dumateng panjenengan segala puji mil'us samawati sak penuhe langit wa mil'ul ardi lan sak penuhe bumi wa min umasi tamin sain ba'du lan sak penuhe barang sak marine iku. Wis
nang jerone termasuk masalah bojo, anak, wong tuwa, maratuwa, utang, bisnis. Sembuh warang nek iso aja sampai luput dilaporno kabeh. Belajar memberikan kesempatan dirimu bebas lepas dari beban. Nek 17 tahun sing kepungkur ana sing posisi ngene iki awake ngawang. Tidak ada dusta di antara kita. Antara dirimu, pikiranmu, hatimu. Dan harus yakin Allah pirsa. Dan harus yakin Allah mendengarkan kalimat bahasamu. Kejujurannya masing-masing. Dan dirimu sendiri pun mendengarnya. Nek mulai gak konsisten bahasa hati ini mulai goyang-goyang di bismillah. Duduk mau diwaca tok bismillah, tapi akonono bahwa proses meliuri ku lho bentuk Rahman Rahim panjenengan ya Allah. Nek wis disampaikno kuwabe nanti kalimat itu akan keluar dengan sangat enteng. Mesti matur suwun. Gak perlu mbok rancang-rancang. Begitu sampean mengakui kuwabe. Kalimat iku akan metu sithik-sithik teko atine sampean, teko pikirane sampean. Matur suwun. Mangkane kalimat donga sing gak oleh ditinggalno nang nggone salat iku Al-Fatihah. Sing awale alhamdulillahirabbil alamin. Sing untuk menuju alhamdulillah segala puji ku kudu ngakoni dhisik. Sakmarene ngakoni sapa ae apa ae sing terlibat kudu dimatur suwuni. Sakmarene dimatur suwuni kudu diwujudno matur suwuni dalam bentuk apa? Kanjeng Nabi ngajarno wujud matur suwun paling apik ndongakno. Nah, saat ini pilihannya lebih memegang personalitas dirinya sendiri, egoisnya dhewe, apa nanggone kum ing atase sira kabeh. Untuk minjami ibadah di Indonesia fil ardi apa rahmatan lil alamin. Iku pilihan dah. Sementara Kanjeng Nabi top up-nya rahmatan lil alamin. Meskipun durung iso menjangkau sepenuhnya, sak mampu-mampune wis keren. Lebih ekspresif maneh. Lebih jujur maneh nang atine. Engkau akan ketemu tali penghubung antara bahasa pikiran karo bahasa hati. Bukan dengan kecapan mulut, tapi dengan kalimat hati sing mengalir, sing betul-betul mengekspresikan kejujuran sing gak ada ditutup-tutupi. Mergo wis dilandasi nek pangeran pirsa, mergo pun sampean landasi nek Allah mendengarkan bahasa kalimat iki. Kabeh
mulai kelingan omongannya ya apit rek. Pondok pesantren jin dan manusia. Lotok ngingin aku rumah. Malah kudu diomongno ya kabeh. Nek proses ini dilakukan dengan benar, dodone sampean perlahan akan terbuka. Dodone sampean akan menjadi sangat longgar. Badannya sampean akan menjadi sangat rileks. Paribasane saake lamuk nang nggone awake sampean nyokoti, sampean akan menerimanya dengan gembira. Nek wis dirasa cukup full kabeh dimaturna kuwabe nang ngone urean perjalanan hidupe sampean, dipersilakan untuk sujud. Nggak perlu dikode. Biarkan dengan rela fisikmu untuk bersujud, kemudian tanyakan, iki sujud apa jengking? Bun-bunane sing ditemplekno. Itu bathuke. Karena bun-bunan itu pusat otak. Nek pusat otak didekatkan dengan bumi, maka akale iku lebih jalan, nalare lebih jalan, rasionalisasi lebih jalan, potensi terbukanya otak sufi itu lebih cepat. Nek gerakan ini bagus dilakukan, benar dilakukan, dalam posisi sujud pun dodone sampean longgar. Nafasi sampean plong. Sambil ditanya, iki sujudku apa jengkingku? Dikuatno tentang penyerahan totalitas, kepasrahan totalitas. Belajar sithik-sithik. Lillahi rabbil alamin. Islam iku agama sing berserah diri. Nek muncul karakter ngeyel, sifat ngeyel, perasaan ngeyel, dijawab dhewe. Posisi iki nek dilakukan dengan baik, proses untuk penyembuhan nanggone organ dalam terjadi dalam waktu yang tercepat. Dan gak mudah loh. Jujur terhadap dirinya dan jujur nang pangeran itu gak mudah. Butuh perjuangan luar biasa untuk menjawab nanggone kuno bahasa akale kene, bahasa wis akal-akalane awake dhewe tentang sesuatu sing harus kita akui. Nek iki dilakukan dengan baik dan iramanya bisa sampean rasakan betul, sampean iso merasakan sesuatu yang dari dalam diri sampean terkoneksi dengan alam sekitarnya.
Badane sampean kaya ana lapisan-lapisan tertentu yang muncul dari dalam diri. Makanya perintahnya kan fasjudu. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Nek posisi sujud ini benar, sak suwene model apa wae, antara tangan, kaki dan tumit antara jari-jari sampean posisi ini pasti seimbang dan nafasnya sampean ndak makin berat. Semakin tepat ini dilakukan, sak suwene piro wae dodone sampean tetap longgar. Karena siklus peredaran darah nanggone jasmanine sampean, siklus anatomi ruhani sampean ini terbenahi dalam posisi ini. Nek wis dirasa cukup iramanya, ya nunggu. Nek sik dirasa penting lagi, wis tutupno gak apa-apa. Berikan kebebasan dirimu untuk melepaskan beban. Wis ngene gak ono pertanyaan man ana ngono. Takon siapa saya. Ada sudah. Ojo lantas marang ngono jengerek ngono ya tersenyum ngono sing sumringah. Loh ini kalau dilakukan peredaran darah untuk ibu-ibu ya terapi kecantikan terbagus itu sujud loh. Ngono lho. Benar beauty ya. Si ada pertanyaan? Wanis? Pertanyaan tiga. Lu gak ono waktu mana iki ngawur ya. Iki mau hari baik wis 3 sesi lho. Ini salah deh. Ya, apa itu pertanyaan di cancel ya. Wis. Ya. Jadi fase 1 2 3 iku mek korek. Jadi jalan cara-cara kita untuk menemukan diri kita supaya kita bisa lebih mentawadukan diri nang ngene pangeran. Karena kualitas orang-orang yang berserah diri dalam sejarah kenabian itu hidupnya baik. Iling-ilingan ya. Dalam sejarah kenabian dan kewalian orang-orang yang berserah diri itu hidupnya baik. Indikasi hidup baik itu iso ridho nang ngone kehidupannya. Wes mari itidal, mari sujud, wetenge luwe. Dicoba mangan ya. Sik, tak tutupi dhisik ya. Insyaallah bermanfaat. Meskipun mungkin iki duduk tahapan sing baru di fase-fase spiritual, di fase-fase rohaninya mungkin beberapa wis tau menjangkau ini, bu iku mergo traumatik, bu mergo ketepatan
kelupaan atau mergo kesengajaan, tapi insya Allah nek itu dijadikan warning, dijadikan peringatan, dijadikan rule, dijadikan guru waktu pribadinya dia menemukan titik puncak kepasrahan, ya belajar pasrah, insya Allah dia akan menjadi lebih baik. Kok sing masalah beban utang, beban apa ya nek Allah ngridhoi ya utange tidak langsung lunas ya bisa jadi, iso lunas perlahan ya bisa jadi, kuat ngelakoni perintah dadi wong sing diutang ya bisa jadi. Wis pokoke lillahi rabbil alamin. PR kita kaya sing diomongno Bu Lupa sing diamini karo bujinya, mempersiapkan diri untuk kuat ya. Wah, keren ini. Punyai loh langsung, kelasnya langsung munggah kelas itu. Pak Yai kelewat itu, kesalip itu. Pak Yai dokter terus kalah sama jawaban. Mempersiapkan diri untuk menjadi lebih kuat ngelakoni apa sing bakal dilakukan. Sing kabeh ini lho dikuati apa maneh sing saiki sing sedang dilakukan. Insyaallah manfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Tapi aja dipraktekno sing ngene rek kon. Oh, seneni tanggamu kon.